Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya, titik. Mergo jelas ورحمتي وسعت, jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat azabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan رحمتي سبقت غضبي وفي رواية غلبت غضبي, itu hadis qudsi. Jadi Quran yo jelas, hadis qudsi jelas. Dan saya termasuk kiai yang waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok-sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah misalnya itu, sing gawa cah dalem atau pembantu. Kuasa ngunci. Oh iya, maksudnya. Ngono iku ulama iku mikir. Oke ora ulama der atau mikir. Terus tentang tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa. Ya, menjadi tahu apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu ya masuk akal karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas uteke tapi jelas salah ya. Jadi فتح يفتح فتحا, buka. Terus diikutkan isim alat, مفتاح itu alat buka. Alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Menjadi tahu, rada bener. Uga terusane ayat itu لا يعلمها. Jadi ini bukan urusan kuasa tapi urusan tahu. Tekem do pejabat jenenge kekuasaan. Jadi ini bakas tahu ora bakas kuasa. Kuasa. Seperti itu elek. Ya urut ini bakas tahu bukan bakas kuasa. Terusane ayat لا يعلمها إلا إلا. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali, kadang ngerti sesuatu itu goib, tapi akhirnya tahu juga. Itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu ra roh umate ning zaman akhir. Ya nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknane ayat ini kan Allah hanya yang tahu بنفسه apa? بنفسه. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir بإعلامه karena dingertikan oleh Allah. Kowe aja kaya aliran saiki. Ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe ya goblok. Goblok banget. Lah kene ya darani kafir banget. Ijek mendingan kene. Darani kono mau goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi iki setengah-setengah. Kafir musuh goblok gak jane ekstrim kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe mau nuduh goblok. Ya akhirnya tuduhannya gak berarti, wong tuduhannya wong goblok wae, napa? Tapi masalahnya kowe tak bela-bela ora hafal Quran iki semarang. Nggak, beda loh ya. Misalnya gini, ya kayak tadi. Saya pegang kunci rumah karena saya penguasa. Maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena بنفسه memang Allah pencipta maka taunya dengan dirinya sendiri Al-Qayyum. Tapi kalau nggak Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya لتفتحن القسطنطينية itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu. Itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ora trimo nyata. Umatku udah seneng duwe alhamdulillah ya nyata. Wah malah susah nak sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap bae kowe seneng duwe ngestokno dawuhe Nabi nak zaman akhir iku kiyaine wae seneng sedekah Rasulullah. Ya boleh tenan. Ya biasa wae dadi. Kula kan gadah kitab Asratis Alamat Kiamat. Iku sing dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan iku sapa? Ya kowe-kowe Quran dimaterikan. Ya kowe-kowe. Terus jaga penampilan tapi gak jaga hati. يراءون الناس kabeh wis penting penampilan. Penampilan. Ini wis zaman akhir sono kabeh. Kowe ora usah susah, wis sedekah Rasulullah. Biasa wae. Nah, ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Sing karuan sunnah Nabi, Nabi hafal Quran. Sunnah yang perlu tantangan. Engko Munib gampang, gak modal. Iya, kowe Munib isi kok buku obat jenggot bar ya. Kon ngapal Quran rawani. Golek sunnah sing gak pati susah. Nah, Nip namani ngapal Quran. Oh, iku paling orisinil loh. Tak sema. Tak bayari ora trimo. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelah kebo, Mas. Nggih, kebo. Ada sapi kebo ya. Sebelah sudah angel. Urunan ya, urunan ya. Siap. Kan iku. Paling pidato piro, Mbok ketemu kebo. Paling Tuhan Agung piro, Mas? Suwe nak kiai cilik ini suwe. Kebo 20 juta nak kiai cilik manggung piro? Sosok. Sosok. Kadang mau sangon untuk 500 tok suwe. Nah, aku wong keramat ora usah manggung tetep kuat. Wong keramat wong pidato cepet di. Cepet wong keramat ora. Sowan. Rungokno ya. Kowe kudu hafal Quran. Dadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas la ya'lamuha. Itu maknanya binafsi apa? Binafsi. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin, Allah mensifati dirinya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? Alimul ghaibi. Saya ini zat yang tahu barang ghaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahadan. Maka barang ghaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, illa man irtadha mir rasul, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya rasul. Jelas ya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan uridot ali ya ummati kada wa kada. Umatku ditampilno ning aku, raine ngene. Pidato tapi entuk wis pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau kula donga ngaji kok bismika. Bismika. Pada kiai sangking mangkelnya gitu. Bu, tahu doa ning ngaji nopo wae? Bismika. Allahumma ahya. Nah, ini kan mau ngaji, Pak. Nanti kan tidur. Itu Nabi hampir semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan api-apian bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya juga ada delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sing paling parah iku ha, kowe ora usah tersinggung biasa. Zaman akhir ulama sithik tukang pidato. Biasa, ora usah tersinggung biasa. Wong iku yo hadis tenan iki ya. Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Tenan. Isi sito. Biasa. Nah itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'iklamillah. Napa? Bi'iklam. Jadi kalau Allah zuhara lahul amru binafsi, nah Nabi bi'idharillahi lahu. Karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali man irtadha mir rasul. Ya, misalnya malaikat Israel nyawane Tuhan teperoh kapan mati ini. Lah nek ora terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu sirrun min asrorillah, tapi Israel tetap ngerti kapan ngambil Tuhan. Pas pidato ora kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Israel ya karena dingerti. Malaikat Mikael. Iku yo rapati ora rezekimu, makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca ayat khulun, bagian qiraah yudkhulun karena wong bu swarga lah ya yudkhulun bukan yadkhulun. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi kowe gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas, kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas, tapi ki apal mung sitok. Aku apal 30 juz. Nah, kula kok didalili. Ayatnya kan jelas لا يعلمها إلا هو. Cek terus ora iso ngono. Apa meneh sing surat jin mau. Kowe ora iso. Ya eling apa عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى. Itu jelas ada istisna إلا من ارتضى. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah, itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu perso meskipun itu kategorinya alam gaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dingerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nah, kowe ora roh saking gobloke wong, Pak. Perang Badar itu Nabi itu wus aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar secara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Napa? Ora kok mungkin kalah, pasti pasti kalah. Dan itu sahabat itu yakin kalah. Mangkat itu siap mati. Ora siap urip tapi siap mati. Ora kok saiki, mangkat pidato siap panen. Dia itu wong berjuang itu siap mati. Ya iki ora. Wis disangoni jadi disebut wabil khusus ya. Wabil khusus Sohibul Fadilah. Kadang ana sing keterusun Sohibul Fadilah wal Karomah. Wal musibah mbah. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat, semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, ya Rasulullah, mbok punya kegiatan jihad yang lain tapi jangan ini. Tapi sing ganjarane padha. Jare Kanjeng Nabi, "Ken ora melok perang aku tak berangkat dhewe. لأخرجن ولو وحدي." Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi gak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang gak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya perang itu pedang sitok kadang kanggo wong lima, wong telu. Wong perang kok pedange gede. Wis ora masuk akal. Unta sitok iku kan lucu kan. Wes lucu tenan. Kowe perang Badar itu. Sehingga sahabat realistis tuh nggak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi mbek gremeng. Malah nek santri gremeng biasa wae. Ya berangkat tapi gremeng. Gremeng banget. Jadi berangkatnya ya mbek gremeng. Sayangnya Nabi. Harapan Nabi ini tak bian. Tapi tetap mangkat. Gremeng. Ya gremeng nganti ning medan perang ya cek. Cek gremeng. Lan disebut وإذ يعدكم الله terus ini napa كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu لكارهون. Ora seneng banget. Gremeng lho gremeng. Nah mbok terjemah ora seneng sangat ekstrimen. Sing jelas iku gremeng. يجادلونك في الحق بعدما تبين. Terus كأنما يساقون إلى الموت. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kaya wong saiki berjuang panen, dhisik iku jenenge berjuang itu mati. Saiki sangu kurang wong gremeng. Wah iku ora لم يجد عرف الجنة. Ora gak bakal untuk ambune apa? Swarga. Nah gremeng lho, kecuali kayak ikhlas. Wis sekali gremeng wis tak lapor pangeran jom mlebu swarga. Protes nek mlebu swarga, cek gremeng. Nah tapi sahabat justru itu Gus Hafiz kelebihannya. Jangan kira gremeng itu buruk, enggak. Gremenglah tetap berangkat. Artinya gremeng itu haknya diri sendiri. Panjang ya orang nabi wae gremeng ya lah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue ini jadi sahabat di biologis tetap razino kan apik. Bekar-beker lah, sementing ora zina. Ora usah mbok ilangi sahabat. Jadi itu cara Tuhan menguji, no? Cara Tuhan. Gremeng. Tapi Kanjeng Nabi malah aneh. Bareng tok perang Badar wis sahabat do gremeng malah ngendikan ngene. هذا مصرع أبي جهل وهذا مصرع كذا itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini. Ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang kafir. Dari sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah. Malah sing nopo? Dan yang disebut pertama itu مصرع أبي جهل. Napa? مصرع napa? أبي جهل. Akhirnya wis perang tenang. Nah perang ning dinggon canom iku penting. Nggih, kalau balik-balik canom iku penting. Mulane ning Quran iku canom penting. إنهم فتية آمنوا. Fityah iku jamake napa? Fata. Canom iku penting. Ya sak muni-muni iku cek enom. Cek brewok cek muat. Sayangi sunah Rasulnya dia njupuk brewok itu orang gitu. Apale Quran. Iku perang iku wong Ansor, Mas. Iku wong nom-nom. Lan can nom iku penting. Wong Ansor iku ora roh Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku ora roh Abu Jahal. Ana saudara kembar jenenge Muawwid iku saudara kembar anake Afra. Afra iku jeneng lanang. Iku ora roh Abu Jahal. Perang iku fokus. Takok Abdullah bin Mas'ud. Ya ammi, mulai dhisik wong Arab padha ping Indonesia masih ora dulur lah nak. Luwih sepuh dipanggil apa? Man. Ammi. Man. Lek sing jenenge Abu Jahal sing iki. Lah takok ya, Wek. Lah kok takok Abu Jahal. Balaghoni annahu yasubu Rasulullah kadza wa kadza wa yu'di Rasulullah. Sing paling nemen ngelarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus fawawa la in laqitu. Kalau saya ketemu dia pasti saya serang ibarat seekor serigala. Abdul Nasir itu rodok tua beneran dari cara dene tarung wijal kira-kira ya kalah. Ditutup sampe sapa? Abdul bin Mas'ud. Wong cak loro cak enom. Iku Abu Jahal diserang walhasil kena nganti mati. Lah wong kafir ya menungso bareng pimpinane mati. Iku ya terus lemes. Lah iku la yatajawazu ma abdahun nabi. Padha ulama sepakat. Apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk. Nah. Lah iya maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan pirsa barang kok iku jelas belum terjadi. Nggih. Ngono lho maksudnya natijahe ngono. Paham ya? Nggih. Itu sampai sak matine sak tempate nanti Abu Jahal gublinge ning kene itu disebut. Iku Kanjeng. Lho lah iya tapi tetep ngertine Nabi ku bi ilamillah. Nah Allah bi nafsi. Lha melane misale ana hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili mang dalladhi asau ya ora sambung. Nah Allah nyafaati bi nafsihi. Lah nek Nabi nyafaati bi idnihi ora kok iku terus nafekno syafaat. Lah ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalile apa? Mang dalladhi asau indahu ila bi idnihi. Enggak ada syafaat, syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok ora karuan. Masih langit yo milik Allah tok. Lah kowe kok melok nggoni. Paham? Masih beras kowe Allah tok. Lah kok kowe sing mangan. Dong. Tiga pidato kowe Tuhan. Entok akeh ya dadi. Saya ikhlasno tenan. Wis gak usah. Kue receh. Kene kawulane pangeran dadi luwe lancar. Dadi eling-eling. Jadi mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati binafsi. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhail ya keben, tapi tetep biiznihi. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dalile enggak ada syafaat kecuali milik Allah, ya betul, masih langit bumi ya milik Allah. Tapi kita menempat di bumi biiznihi. Nanti kalau Allah sudah enggak berkenan ya wis dipateni buak, ya dibuak cara begitu. Ya sudah, dia seneng mesti dibuak. Gampang toh ngaji? Paham? Nggih. Gampang toh? Nggih. Nah ya gampang, ono sing bantu ora gampang. Paham? Paham. Ya jadi paham ora paham buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya layak lamuha illahu ya keben, pancen seperti itu binafsihi. Tapi kalau Nabi pirsa sebagian barang gaib ya keben, tapi tetap bi'ilamihi atau bi'iznihi. Ya wis sebut apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Iku jawaban terus ngendikan fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu to Gus. Wong malaikat mati kowe nggo kos nggo kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data ya data database sing wong mati ku sapa. Mulane paten ijek pidato jes ya. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetep ora pinter tenanan, pinter sing paling pinter ya pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, pancen ya tetep pinter pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Israel itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning gone India. Misalnya lho, oke rasa wedi misalnya. Jebule Tuhan iku jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan, melok. Lah Israel iku pas sowan. Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Toha itu tenan. Mubalig kok ning kene. Padahal prosedure itu tak matikan ning India. Iya. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamune kok dipentelengi piye? Sohibul Fadilah apa? Pentelengi jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat wong nabi. Akhirnya malaikat Jibril ditakoki. Kowe ku piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi. Toha ora paham to. Terus wah akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa iku kemenusan. Akhirnya Toha iku ngerti malaikat Israel. Cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Israel sampai kelihatan. Wedi barang roh Israel wedi. Baliklah wedi to nek Israel. Wedi baliklah tetep wedi. Wah akhirnya wong berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman, kali ini saja kula silih angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya orang di India. Wah India seneng Israel. Sajane wis kesusu apa dijabat ning kono tapi kan gak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah Toha keder langsung. Pas langsung. Sesuai prosedur. Jadi terus akhirnya peristiwa itu Israel takoki, lha mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong dikan mendateng India kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah pentelengan perkara iskal. Terus camau bareng mati takoki Israel. Lah karo dene ki lha apa yo terbang ning India. Lah kula wedi. Dari toroke awor aku, wah aman. Perkarane standare kan ning India. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ana ayat wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan, apa? Ditaukan. Piye-piye dekne trimo makhluk. Paham ya jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah la ya'lamuha illa hu, itu tidak bisa menafikan. Misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang tetap sah yang Allah taunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Dong ya jelas ya. Oh, pinternya sajane ngaji pra sah. Sudah pinter oh. Lah kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter. Wis pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kapan. Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? 4 tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini wong. Ku sing goblok gurune apa murid? Lho di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya oleh mulang ngajar. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njeneng saya. Ana sing ngaji umur 70 tahun, ngaji setengah tahun kok pamit. Gus kula koyo wis mati Gus, tapi aku murid. So nek teng akhirat tak aku. Jadi jelas sakjane gampang kok ngaji ku gampang ya, tapi wae syaratnya nganggo guru. Mulane mantak lama bila sayen fasehu napa? Setan. Wong maknani layak alamu wa illahu terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang gaib ku hadis maudhu mbahmu. Sing maudhu utekem iku no. Maksudnya iku ngaji, wis jelas utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang gaib itu berapa minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata gaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang gaib meskipun dari dinger-ikan. Enggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu kayak tadi ayat di surat apa jin ya tadi. Surat jin fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada rasul. Jelas ya? Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora ya ora. Nah, khataman aku sering do tau. Nang pondok ndi, tapi yo mau urun selawatan tok. Salat ngono Surabaya. Mapal tanggale khatam. Cara kula ora mutu, ngaji ngene ora mutu. Gak mutu blas. Cuma dibang ra ngaji ya kok ngaji. Selawatan ngoten kuwi lumayan ngono wae, tapi ora mutu. Selawatan ya sing eling Nabi, diwakorin wasaki nate nanteng. Ya tapi timbang ra jawab ya tak balik. Tapi aja arep diganjar. Wong lafate ora jelas. Saleh. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye jek lafate piye pas iku? Sing biasa nyenggai. Piye jek piye nek sing biasa nglawan. Wong selawat ku ana sehote, ana adabe. Ngono tok terus dadi opo? Seru diloroi jare gedeng selawat didukung mosok ana redaksi selawat ngono. Ben ngono zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin Kanjeng Nabi maklum. Wis ora wong bulet ini mesti maklum. Oh Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim. Sake welas wong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti men. Wis Kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya meneh apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben aja ben. Wong isane nguyah ning. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat omong-omong kan dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki modho desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrem untuk ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk dene. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk munib ngono. Munib mirip kan wedi nek Kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi lho, jong wong desa itu jong inna hadhi salat munajatun wa musafatun wong salat iku bebisikan ambek pangeran. Dadi salat iku hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus la yasluhu fiya kalamun adam yo berhubung salat iku momen omongan mbek pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe iku langsung desa malah golek muni. Yo ngono nak ngajari ra koyo kowe. Dadi wong desa dipek menang. Fa wa ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu. Fa wa man taharoni wala baroni. Demi pangeran Nabi itu mu'alim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak. Ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin urip wasem. Dadi Nabi ku kayak apa? Jadi oleh istilahnya salat itu sederhana. Indah di salat munajat. Salat itu yo omongane iku mbek pangeran wae. Yo ora usah omongan mbek liyane. Nah, terus ulama fikih berdebat ini. Nah, iki senengane wong-wong ekstrim. Kan enggak ada riwayat orang tadi disuruh qadha. Itu debat. Qadha enggak? Nah, wong kaya aku kan wong moderat. Kayak ora ana riwayat kon qadha. Wong qoribu ahdin bil Islam. Lah jarang fikih wajib qadha. Lah kowe ku nabi tapi yo ora ana riwayat qadha kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu, Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngandani santai. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, wis parahe parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong Arabi. Ah, wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa iku kan gak iso mikir. Tapi karepe akeh. Sekonane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Karepe akeh. Ratan rusak jare. Soale pemerintah ratan rusak dibarno. Wong dekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa dekne tau bayar pajak. Iya ora tau mikir. Tapi pantes, enake kan pantes. Lah kene kadung kiai, apa ngono kan gak pantes. Ampe men protes pemerintah lha apa bayar pajak kok. Ampe napa? Carane rusak. Protes. Pantes protes sak kula di mobil bayar pajak terus. Nah, gue protes atas nama apa? Sepeda motor mau blong. Kok gremeng ratan elek iku terus piye? Ora ditangkep polisi wis apik. Wis untung, wis sing syukur ora usah kecangkeman. Meskipun blonge ora kecolongan Mas, kok pedotan Mas. Ngono apal kabeh. Ini sak Indonesia ngono kok. Iku cara polisi tegas iku gak sedeng Mas kantor polisi. Mboten. Gak sedeng ya? Gawat. Ya sedeng. Sa Indonesia apa? Sa Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji. Iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikiran wong desa ngene. Pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amen bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti iku bakas iku engko-engko sing penting iki sik. Lah Nabi wong asline ya ora pati berkenan tapi wong Nabi kadung apian. Tapi ya tetep ora pati berkenan. Makanya saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa, tahu kon ngendhalekno napa? Bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, sama koron sial. Cara ketemu Nabi Muhammad aman deh, Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan gitu, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan, langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dekne lughatan, minta hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ra perlu ngono wis mandi. Jare Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok wis mandi, masalah kita. Bebas bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas, sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni diitung iku wis wayahe jadi dalwi kan nang wayahe iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo pancene cara falak wis wayahe apa? Jadi gamane konsultasi BMKG lho. Iku istisqa ndake yo jenenge. Nah kula jarang nate istisqa nganti saiki. Bukan karena benci ndak ya timbang ra mandi isin wis ora. Terus meneh kadang-kadang apa gawe kering panjang iku ya hukuman, kadang ya rezekeni. Pangeran ben ngono pangeran. Kadang kula nate teng mriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul. Diwir gawat. Ya tapi ini mboten donga kekeringan mboten biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah mbok atur. Wong sing donya kok mbok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah, akhirnya udan mati seminggu. Waranin lah, wong desa mestinya kan perasaan. Aduh, aku mungkin apa kurang adab apa piye kok malah udan nganti seminggu. Nganti yo sapine malah katut banjir. Lho moro iki yo ora kok insaf malah mendingan ya Rasulullah, kula kan udan ku ben sapine iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran. Malah nyalahno meneh iki. Wong desa. Oh, wong desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong sih, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akam wal audiya wal asyar Nabi. Ya Allah sing udan namung tenggene wadi, tenggene. Kayak apa Nabi iso ngendhalekno udan? Udan dikongkon. Iku salah sasaran ning gone iku wae ning kali. Nurut. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Nabi iku iso ngelola emosine. Iso wong desa. Sahabat liya ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan, mulane dadi ngene nek sing akabir sahabat malah wah iki bahaya iki. Wong desa gak marah diparani nek suwante. Halakatil amwal sakniki gara kuwas. Nuto ya nuto. Habis kena beduwi resah. Ampun. Mulane ana ayat al-arabu asadu kufra wa nifaqan wong desa iku pantese wangkok. Ya tapi apike ya ngono. Wong desa entek dasinan ya lucu. Ayo misalnya wong ape matun terus dasinan terus. Biasa is pangeran ngersakno. Dadi eling-eling ya. Kula suwun enak ngaji Quran niku lewat ulama sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu ndak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dingertikan oleh Allah. Tapi yang nggak dingertikan ya beliau tentu tidak tahu. Karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa, ya banyak yang dingertikan. Termasuk Nabi cerita soal akhir zaman ini kuside ulama. Ya, itu ora malah terusno. Iku fakta to. Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku dagel kabeh. Ono Mas, dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih? 5% itu apik 5%. Apa temen? Gak biasane pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho ora sing mau ngalim lho maksudnya sing. Nah wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, kok sensitif. Gak sopan mereka gak sopan. Akhlaknya gak iya. Arogi ya. Jadi wong desa mulai dhisik wis ngono. Mulai malaikat wis ngadepi wong desa ya seru wae bagus. Yes, tapi pangeran gak gitu. Jadi napa? Mulane ana pepatah ning arep man bada jafa. Agar wong desa iku wah. Ya angel kandhanane piye. Tapi apik ngono, pancen pangeran gawene ngono. Iki kudu rido sepanjang pangeran apa? Tapi paling parah itu suku Bani Tamim. Bani Tamim itu parah. Parahnya gini ya, mereka itu punya mainstream berpikir wis rodok kota. Nah, saking kotane iku padahal ya wong desa, tapi gayane gaya kota. Iku nak sowan Nabi, mulane iki peringatan go kangkang siapa saja. Santri-santri sing seneng aku seneng dia. Sowan Nabi nek salam Nabi ra metu ya tersinggung tenan. Padahal berkali-kali saya bilang, seorang ulama terutama sing sepuh, saya ulang lagi terutama sing sepuh, kalau sudah pulang itu ya milik keluarga. Terus ngaji 2 jam ning majelis mosok mbok kejar sowan. Terus kapan istirahat? Kadang kan mungkin lagi ning jeding, kadang lagi napa? Dahar. Macam-macam lah kan namanya kan tetap butuh jadi kejar. Sampai jadi ayat innalladzina yunaduna kami wara'il hujurat aktsaruhum la yaqin. Allah duka sampai walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Kalau Nabi sudah keluar kan milik publik. Kan enggak fair, misalnya saya sudah mulang begini, kan misalnya Mbak Winda atau anak saya punya sesuatu kan ditunda. Ngenteni bapak bar ngaji. Keluarga sudah fair tapi kadang tamu enggak fair. Ketika sudah pulang kan dikejar. Lah ya harusnya kan fair kan, keluarga sudah fair ketika ngaji gak di. Loh, betul Gus, saya kalau di Jogja itu istri saya yang SMS aja gak berani. Karena saya jenis orang fokus. Kalau sudah di Jogja ya kerja saya kerja di UI, kerja ngaji macam-macam. Enggak. Nah, nanti kalau sudah Selasa jam 2 baru berani SMS. Misalnya titip apa baru SMS. Tapi jam 2 Selasa sudah keluar dari kantor. Kan gak fair kan? Misalnya kadang nuruti marep, aku lo badhe sowan teng narukan. Nek ning Yogyakarta wis ketemu kok malah ora ado-ado moro narukan. Jadi makanya terus Allah duka. Semenjak itu terus Bani Tamim dikandani pangeran, sing ngandani pangeran ra trimo wong, pangeran sing ngandani. Malah muni ngene. Ya Muhammad, kowe nek ra metu medhuki aku, inna dzamana sinun wa madhana zinun. Sekali saya ngritik sak donya ngritik kowe. Jadi kamane ku kanggo teori media. Jenenge wong desa. Ya tentu oknum Bani Tamim, tidak semua Bani Tamim. Tapi hebatnya Rasulullah itu, terus Nabi ngetokno Nabi tenan. Beliau keluar hanya ngetikan gini, zaka Allah. Yang kritiknya benar-benar jadi kritik tuh kalau Allah yang kritik. Zaka Allah. Dia akan ngomong inna dzammana syainun wa madhana zainun. Kita sekali mengkritik itu jadi syainun. Jadi celaka bagi kamu, dan kita sekali muji adalah zainun, jadi hiasan bagi kamu. Nabi keluar mau jawab zaka Allah. Nah Allah nak muji ya muji tenang. Nak ngritik berarti kita salah tenang. Terus Nabi masuk lagi. Makanya seorang kiai harus pakai sing dikersakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki ora usah peduli mek sing muji utawa sing ngritik. Zaka Allah. Lan aku kepikiran tenan nek sing ngritik pangeran. Ngritik terus mbiarno wis. Ini harus aturan main itu harus jelas. Zaka Allah. Iku sing napa? Mereka kurang ajar tenan sampai bilang gini, Muhammad kita ini kelompok besar loh. Kamu bisa jadi nabi punya pengaruh itu karena kita Islam. Kalau kita ada Islam kamu tidak siapa-siapa. Jadi ibarat kayak makmum demo lah. Kalau saya tidak makmum kamu tidak jadi imam loh. Sesuai santri ya demo. Kalau saya ada santri kamu tidak jadi kiai. Sesuai sing undang hafid-hafid kalau tidak tahu undang tidak di duit loh. Wah ya kacau nanti terus-terus ngono. Meskipun tenan Mas. Sesuai sing undang Tuhan ya ngono. Jangan macem-macem lho kowe. Ra tak sangoni ra urip. Wah bisa panjang kalau ini dituruti kan. Panjang. Bocah wedok ngono. Ora tak kei lho niku. Gak Gak butuh ono gelang ra tak kei lho. Wah ya repot aku ora kabeh. Repot. Iku wong desa. Akhirnya ono ayat turun yamununa alaika an aslam. Mereka ngundat-ngundat kowe Muhammad karena mereka Islam. Maksudnya karena mereka Islam Muhammad kita ini muslim loh. Gara-garanya kita muslim kamu punya pengaruh besar. Kalau kita ada Islam kamu itu tidak siapa-siapa. Terus Allah sampai duga. Dan itu diceritakan di surat Hujurat guys. Di surat Hujurat. Yamununa alaika Islam. Allah duga. Qul la tamunnu alayya islamakum. Wes kira Islam lah ora usah bekas-bekas Islam jare pangeran. Dibangel kalau wong kamane. Gampangane ngono. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum. Mesti sing syukur mbek pangeran pira-pira kowe wong desa tak paringi hidayat, malah kecangkeman untuk Mulane wong sing ngerti etika, kowe aja anut wong gedhe wis alamatem desa lah, tapi tekem ora usah desa. Alamate wis sing desa, sok pinggir gang sempit, pinggir telo wis. Pinggir greng, tapi uteke ora usah kota. Uteke kota, ahlul hadarah di peradaban apa? Peradaban. Ben wong udah aturan. Karena kadang itu tadi, seorang kiai itu keluarga sudah menahan diri kalau pas mulang enggak di masa setelah dia di keluarga di maksudnya biar fair itu apa? Biar fair. Biar orang itu kulino duwe etika. Terus saya punya teman akrab banyak itu dolan gitu. Nyari jam yang benar-benar aman. Iya. Saya itu ketemu Gus-Gus Sarang seringnya di kantor madrasah atau di kantor sekolah gitu. Karena kalau sudah keluar kantor milik publik. Kalau itu ke dalamnya kalau di SMS dipanggil ya kalau enggak ya enggak. Karena pikiran saya takut ganggu. Padahal saya ini akrab mulai kecil teman. Bukan apa-apa ya karena tadi. Apa meneh wong awam kadang lagi debat urusan utang mbek bojone assalamualaikum. Sik kok terusno. Tukaran kok dia apa? Tidak. Tapi bukan berarti kita ada silaturahim, ya tetap silaturahim, tapi cari jam paling aman apa? Misalnya 6:30 wae wong nyapu aja, awan wae koyo lula. Sore ya misalnya 4:30 wajar to bar maghrib. Iku malah wong do mulai ngindari bojone, itu bagus itu untuk pertemanan. Golek jam sing memang para suami sudah ngindari istri. Lha iku apik iku ajang silaturahim. Nanti ibu-ibu juga gitu, cari ajang sosialita be ibu-ibu jam ngrasani bojone. Enggak apa-apa. Sama-sama nyari jam yang tepat. Jangan saling apa? Mengganggu. Itu pangeran nak belani nabine sampai seperti itu. Ya mununa alaika an aslam. Kacau nak wong nuntut hak kabeh ya kacau. Aduh-aduh ora dipethuki. Lah sing ngongkon rene ya sapa? Mesti nak golek ilmu saja, latih ikhlas napa? Lho saya dari Narukan ke Jogja ya jauh. Tapi karena saya ingin mulang ya mulang saja pikiran saya. Saya tidak pernah nuntut apa. Bahaya kalau seorang kulino ra ikhlas itu bahaya. Ke depan bagi agama ini tak rewangi ada mulang jebule do turu omongan dhewe. Bahaya kalau seorang ulama kulino nuntut bahaya. Umat juga bahaya kalau kulino nuntut. Karena semua amal itu fa'ajruhu ala Allah. Wis wani ngamal ya golek opah ning Allah Subhanahu wa taala titik. Ya qaumit tabi'ul mursalin sapa ittabi'u man la yas'alukum ajra. Orang yang enggak minta upah. Tapi nak dikai oleh aku ya ora dene terus wedi wah bahaya ya. Ora mesti nak dikai ya oleh. Mana arep kok. Terus ke wedine tenanan ora. Ya tapi ini etika ya, makanya saya terangkan supaya tahu bahwa hidup itu seperti ini. Eling-eling apa walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Karena tadi misalnya saya sebelum ngaji tentu persiapan. Terutama masalah materi karena saya itu tidak ingin ngaji abal-abal. Terus ya sudah kamu nunggu di sini saya datang. Karena saya tidak pernah baca tafsir satu. Belum pernah dalam sejarah saya, minimal 2 atau 3 karena biasanya sealim-alimnya Imam Suyuti kadang ya ada sisik melik yang ada di Syekh Nawawi yang di Imam Suyuti tidak ada. Kayak tadi Imam Nawawi itu nanti lihat di tafsir Imam Nawawi ketika mafatihul ghaib lalu kunci itu punya akibat apa? Menjadi kuasa apa menjadi tahu? Kata Imam Nawawi dalam konteks ini maknanya menjadi tahu karena perbandingannya la ya'lamu illa. Tapi normalnya kan dalam banyak hal punya kunci itu artinya penguasa. Itu kan mungkin. Nah kira atau kepikiran punya kunci itu arahnya kemana? Kuasa atau tahu? Nah kira ulama mesti ora tau mikir. Aku yakin ora tau mikir. Cara mikir ya bar tak terangno iki. Jadi kok cate Kang tene ini Ibu Budi. Tapi apa ngono? Daripada orang ahli tafsir terus tahu-tahu menamakan diri ahli malah ora karu-karu. Aduh jujur ngene iki. Bagus, napa? Ya eling-eling ya. Jadi napa? Ilmu itu tadi. Makanya konstruksinya tadi ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya la ya'lamuha illahu ay bi nafsihi. Allah tahu barang gaib itu nafsihi. Tapi bukan berarti terus kamu nggak percaya kalau ada para nabi tahu barang gaib. Kita tetap percaya karena ikutnya ayat alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Tapi tentu tahunya nabi itu diiklamihi karena dingerti. Tetap kapasitas nabi itu harusnya nggak tahu karena makhluk. Tapi karena kekasihnya di ngerti. Makanya banyak hadis tentang akhir zaman. Termasuk paling spektakuler ya hadis tentang Fathul Konstantinopel. Padahal Nabi itu hidup di Timur Tengah, di Medina. Konstantinopel itu ikut wilayah Eropa. Coba. Zaman itu wong Mekah ra pati kenal jenenge Konstantin. Tapi Nabi menduga lataftahunnal Konstantinia. Makanya hadis itu yang sekarang ditulis di masjid mana? Istanbul. Kayak apa Rasulullah? Karena tadi zuwiyat li al ardi min masyariqiha ila magharibiha. Saya pernah dilempitkan bumi, maksudnya dipertontonkan bumi. Uridat aliyya ummati kada wa kada zuwiyali al ardu fara'aitu mulka ummati kada wa kada. Sampai periode Khulafaur Rasyidin saja Nabi ngendikan al khilafatu ba'di salasuna sanatan summa yakunu mulkan adudun. Ana sing maca malikan adudan. Khalifah sing normal sing dengan tanda kutip berhak ngatasnamakno penggantiku iku mau periodene pinten? 30 tahun. Delalah. Pas dihitung Said Hasan iku wis entek. Paham Gus Habib terakhir pinten Sayyid Hasan iku. Bar iku summa yakunu mulkan adudan. Ana sing maca malikan bar iku wis anane raja sing tukang menggigit. Manane wis ora sah mengatasnamakan diri Khalifatu Rasulillah. Ya wis malane kula setuju istilahnya raja wae. Kemuliaan nambah arani Khalifatu Rasulillah. Ya sing pantes gelar itu hanya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Said Hasan. Ya niki sanggep wae raja. Napa? Pemene mbok arani Khalifatullah Pranatagama keduwuren, maksudnya itu malah keduwuren. Maksudnya raja niku malah luwih aman. Luwih simpel kan, luwih gak perlu. Kalau gue misalnya mulang jalan jajal ini pengganti Gus Bak sing ra ikhlas ya akeh. Jajal lah wis aku ikhlas lah. Wis aku ikhlas lah wis. Kowe jajal buka di Bojonegoro, pengganti Gus Bak. Wis jajal wae. Aku ikhlas. Iku wae akeh sing ra ikhlas, apa meneh iki pengganti Rasulullah. Gue yo mikir. Soalnya saanane wae mubalek kan luwih ikhlas, wong kan luwih ikhlas. Tapi nak ada MC ini muni apa pengganti Gus. Wah, sensitif. Bayang to terus ana gelar Khalifatu Rasulullah. Mulai Umar iku unik. Umar iku sopan tapi gaya. Dekne ku moh dadi wong ino, tapi ya kepen dadi wong sopan iku Umar. Umar pancen wong unik. Aneh pikirane ku aneh. Ya tetap kepen sopan Mas Abi. Tapi moh dadi wong ino, iku Umar. Mulane ketika dekne iku ora anak Abu Bakar Khalifatul Rasulullah iya, pancen dekne iku ma ahsana simtah, sifatnya begitu baik, mirip Rasulullah. Sehingga sahabat semua manggil ya Khalifata Rasulullah. Aku gak. Tapi nang ngono Khalifatu Abu Bakar yo aja, Amirul Mukminin. Dadi aku Umar iku unik. Kon mengeni Khalifatu Rasulullah keduwuren, muni Khalifatu Abu Bakar moh. Ngopi padha kancane cah sosok. Maksudnya cara Jawa ngenyek wong, mosok terima. Akhirnya tengah-tengah kok nyundang apa? Amirul Mukminin. Kan tetap keren, no? Utsman nak ngerasa Amir keduwuren balik Khalifatu Rasulillah. Ali ya balik Khalifatu Rasulillah. Nah, sekian-sekian dengan itu balik. Namanya tukang pidato kasaran maksud. Wong drengki ya, nah semuanya tukang pidato itu kasaran. Pidato si tukang, kok tukang gigi. Bangunnya tukang gigi tapi ya enak. Iku hasutan Munib sebenarnya. Hasutan nih, oh semuanya tukang pidato apa? Balik ya? Balik. Balik, semuanya tukang pidato, gak sopan. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-Qadiru zat sing kuwasa. Saiki. Lihatlah cara saya menjelaskan supaya mereka paham. Mesti paham kalau yang mereka geluti sekarang, yang mereka yakini sekarang sebetulnya barang batil. Napa sebetulnya barang apa? Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti, sampai asar, asarin sampai no asar. Ini rumah tenan iki. Kalau mau rapat sekedap teng sarang, 20 menit. Mergo sing rapat padha pintere cepet putus dadi. Sing rapat gue debat tok. Padha ora paham ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh. Tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau, dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Gitu. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati. Kena likuifaksi, mati. Disembelih, mati. Milih ndi? Ayo, milih ndi? Dijaru-jari bojo kuru, mati. Disentak wong kaget kakean utang, mati. Ora usah dicontokno. Sampai ku jatuh kecelakaan rape. Sensitif. Dan ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana. Itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka baik sampean ayat ini eling-eling. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulas. Itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan. Ya benar-benar. Pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya, yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisihotil jasmi dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata rabbukum ala nafsi rahmah, bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jenenge mampu kan, tidak harus melakukan. Tapi tetap potensi melakukan. Itu jenenge qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang aja, sengurut saja misalnya apa? Wa asirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa walladzi ja'ala khamsin amintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Sebagian ayat qul ara'aitum ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in atakum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya adab itu apa? Adab bagi seorang mubaligh misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubaligh datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mau ngundang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nak wong keramat itu bebas hambatan. Lala rabi ini keramat itu wong keramat. Nah ini rumah tenan ya. Kulo pastikan dan saya bertanggung jawab nganti ketemu pangeran ya. Nak rahmat iku mesti sihotul jasmi, napa sihot pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis sihotul jasmi. Tapi kalau tentang azab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino aamin tuman fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa likuifaksi, terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin Bandang. فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa terus sudah kamu di darat tapi فيغرقكم بما كفرتم. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, "Pak Baha, masalah gempa itu gimana?" Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa azab tuh فيغرقكم بما كفرتم. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata بما كفرتم, itu urusannya Pangeran. Kita nuduh Aceh kafir, kafir dewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan ya kita diam saja. Karena Allah itu على كل شيء قدير، بكل شيء عليم. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diazab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang 13. Podo-podo maksiat wong Aceh, rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Nggak usah ngomong gitu, pokoknya azab itu Allah kuasa mengazab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono Ki Safif melarat, oh Qur'ane ra barokah. Yo ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ora kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean nggo duwe wong. Rumangsamu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Wong jelas ana ولا تسألن يومئذ عن النعيم. Semakin dapat banyak tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus pilih leha, wah bukti ilmuku barokah lari-lari mbahmu. Tidak mesti semua di dunia itu tidak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa saja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ini bodoh yang melarat wis iki. Tapi sing ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan tidak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya aki-aki azab. Umume ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Wong ora tau entuk مخرجا niku wis perlu dicurigai napa? Saya ulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah, Allah itu mampu يغرقكم. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh بما كفرتم. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami di Aceh karena orangnya dosa. Kowe itu sopo? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena ya sudah, roy kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ra usah ngerti sebab. Iku ibarat gini. Ujug-ujug misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati, kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya, kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno. بما كفرتم itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada azab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah ada azab, tapi kalau منصوص ya منصوص, منصوص misalnya kaum Lut itu منصوص karena azab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti azab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu suar. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama azab misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Ayo tak lawan sing darane wong Aceh iku mesti azab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian-sekian termasuk sing mati غريقا sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk غريق yang justru syahid. Kecangkeman ora tau ngaji kecangkeman. Oh tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya itu. Sudah kita baca ayatnya berhenti فيغرقكم saja. Soal بما كفرتم itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Do sok suci do cangkeman. Oh tak lawan tenan. Nak wong iku mlebu swarga aku usul Pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lu coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu wah iku krono azab. Ternyata Nabi ngendikan مبطون wong lara weteng syahid. غريق syahid, مهدوم syahid. Orang yang mati keruban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, bodoh-bodoh tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati omahe rubuh. Milih sing husnudzon ae berarti Sahid. Sahid. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan sing ngomong ngono lawan. Siap lawan. Siap ya. Ya bola ISIS. Kita asli nih, maksudnya hobine itu hobine tukaran. Jadi nak dijak ngomong damai iku dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang. Lucu nih, jadi ya jadi nak pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran-pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur pangeran ora usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil qiyamah. Itu kan ibarat masyhur lah, misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ora perlu santri ngrasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur Tuha, ora olah terus melok negur Tuha, aku walat. Lho Tuha wis mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora apa-apa kiai ini aja. Paham ya jelas ya? Nah aku oleh sak uni-uniku oleh. Cara dekne protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Enak gak sap ilmu. Apa meneh diperjualbelikan. Mas, tuntas kok ngadepi aku sama dosa.